nyanyi nang Kosadewa tengah dawuh Kang Prabu nuwun inggih Kang Prabu tengah dawuh lan jeneng sira Kakang Patih Tambak Ganggeng inggih wonten dawuh sinuwun jroning dina iki jeneng sira metu njaba njaga katentreman negara Ngamarta dene jeneng sun bakal kondur ngedhaton manjing jalune Sanggar Pamujan meminta kanugrahaning Gusti Kang Akarya jagat muga Ngamarta tansah sumorot cahyane nganti kaya soroting lintang kang marang bumi andadekake padhang jagate.
Nduk, Limbuk. Apa, Yung? Ngaturake penuwun lan awake dhewe syukur ana ngersane sing gawe urip kang tansah paring karahayon, paring kenikmatan, paring keselamatan, paring rejeki marang aku lan kowe ya, Nduk. Iya. Dene aku lan kowe bengi iki katimbalan ana ing TBS Taman Budaya Surakarta. Taman Budaya Jawa Tengah. Oh. Ngisi Jemuah Kliwon. Oh, anggere malam Jemuah Kliwon wayangan. Kuwi ya ajeg, Mah. Ya sosok ora eneh. Merga apa? Merga beda kanane lho. Wah, ngono. Bedane piye? Kabeh ki biaya, ngono lho. Debok ngene iki ya tuku nek ning kota iki tuku. Sing nata wayang kuwi ya dibayar. Wah, ngono. Sound system ya. Terus pengrawit sakmono kuwi kok ya ado-ado seniwati iki ya ado-ado. Iya. Dadi nek mbiyen piye? Zaman presiden iki Pak Soeharto, aku sing kelingan, ya. Presiden ki sing seneng budaya wayang ki ngerti ku Bung Karno karo Pak Harto. Mesti wayangan. Mesti wayangan. Sejarah Bung Karno istana mesti wayangan. Wow. Mbahku dhewe mayang ning kono. Sapa? Mbah Nyoto Carita, bapake Buderum kuwi. Oh iya. Ini timbali karo Bung Karno. Mbah Narto Sabdo timbali Mbah Harto. Oh iya. Dalang cilik kondang biyen adine Maryono jenenge Mas Darmadi almarhum. Kuwi isih cilik wis ditanggap karo Presiden Soeharto. Wow. Lah bar kuwi presiden loro ku serenek kabeh. Terus presiden selanjutnya, aku ora krungu seneng wayang ora krungu aku, Nduk. Wah, kowe nek muni, lho ora nyata lho ki, Nduk. Iya. Mun kebudayaan ki jane iki ya enek dana. Biyen ki aku zaman dadi dewan pendidikan dan kebudayaan kuwi mesti enek danane. Wah. Iya, Mas. Ya syukur muga-muga pemerintah eling marang budayane dhewe. Budaya sing adiluhung iki mung karo wayang kulit ya, Nduk, sing adiluhung aja mbok rusak. Wah, ngono. Maksude adiluhung lah jenenge we budaya kang adiluhung. Menika wonten ringgit wacucal budaya kang adiluhung ditata, sindene ditata, pengrawite ditata ngrawit, ya. Dalange ditata, tata krama, tata susila. Iya, sila tumpang. Wo, lha kok nek sing adeg yo ben. Iya, ditoke wae, toke ae. Heeh. Lah, kan ditata lho. Wo, ngono, iya. Mula matur nuwun dheweke dhewe katimbalan sowan ning Taman Budaya iki, ya. Kerjasama karo sponsor-sponsor lho, Nduk. Wo, ngertimu? Sponsor-sponsor dari Jakarta, MTU. Wo, MTU pabrike Swargi Pak Kondang Sutrisno. Wo. Terus Yayasan Putra Pandhawa. Wo. Saiki sing nyekel anak lanang Iwan Putra Swargi Pak Kondang. Wo, ngono. Dadi kerjasama nek ora nek sponsor ngono kuwi kene iki ora iso wayangan. Wo. Mergo sing ngasta ning kene iki do mumet. Wo. Iya. Mula wayang Jawa Tengah malam Jumat Kliwon, Taman Budaya Jawa Tengah, Dinas Kebudayaan Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Provinsi Jawa Tengah. Wow. Ya ana tamu undangan. Tamu undangan ya ana, Nduk. Sapa wae. Sing tak ngerteni Kepala Dinas Kebudayaan dari Wisata dan Ekonomi Kreatif Jawa Tengah, Bapak Dr. Insinyur
Hanung Triyono MSI. Wow. Iya. Angka loro Bapak Kepala Taman Budaya Jawa Tengah Bapak Sugiarto SPD MPD. Wow ngono. Angka telu Bapak Kasubag Tata Usaha. Wow. Ya kuwi Bapak Hermanto ST. Ya. Angka 4 Ketua Harian Pepadi Jawa Tengah Bapak Profesor Dr. Widodo Broto Sejati SSN MSN. Wow. Bapak Widodo. Kurator pedalangan Nduk. Kuratore sapa? Siji ya kuwi Bapak Dr. Bambang Suwarno Eskar M Hum. Wow. Kuwi kurator pedalangan. Sing angka loro kadangku sepuh Mas Purba Asmara Eskar MSN. Tim kreatif Taman Budaya Jawa Tengah Pamong Budaya. Manajere ya kuwi manajer panggung Mas Vita lho. Oh, Mas Trivita. Lan lakon iki sing nyuwun ya kuwi sedulurku tuwa sapa Mas Kiki Putra saka Buderum. Jakarta nganti direwangi kondur njaluk lakone Swargi Ki Mujaka Jaka Raharja. Wow. Dadi iki lakone Swargi Ki Mujaka Jaka Raharja iya menghormati utawa mengenang lakone Ki Mujaka Jaka Raharja lakon Semar Mbangun Gedhong Kencana. Wow. Nek umume Semar Mbangun Kahyangan. Ning nek Swargi Pak Joko Semar Mbangun Gedhong Kencana. Oh ya. Matur nuwun ya, Mak. Awake dhewe katimbangan kanthi kanca komplit Bima Laras. Oh ya. Seniwati ya siki. Iki grup iki ya siki grupe, Nduk. Wah ngono. Grup Bima Laras iki. Enek sing stuwi ngono. Ini jenek sing nom, ya enek sing bagus, ini ya enek sing welike. Wah. Sing elek sapa? Mbah Lasiman. Kuwi anggere dikirimi karo gambar karo sing nyaron jenenge Sabdana. Aku ki ngene iki ora mudeng. Wo grup, heeh. Gambar sing ra ngenah-ngenah kuwi kok anggere. Iya, Mak. Iki Seniwati ditepungke Mas Siji Mbaka Siji lan engko karyane Mbah Joko ya karyane Bapak Mujaka Jaka Raharja saha karya Ki Mantep Sudarsana. Heeh, engko ya diaturke. Heeh, sadurunge ngaturke lagon coba tepungno Siji Mbaka Siji. Wiwit sing saka pinggir dhewe kae, Nduk. Ya, Kae asmane Mbak Endang Purwanti sarjana seni pidalem ing Sukoharjo Makmur. Wow, Sukoharjo. Sukoharjo Makmur kuwi sarjana seni. Lah sisi tengene kae Mbak Marika saka Maja Gedhang Kota Karanganyar. Ya juga sarjana seni malah ke PNS, Nduk, guru SMP. Wow, guru SMP. Wah, kuwi ya sarjana lho, Nduk. Kuwi biyen ngisi jurusane pedalangan. Ini malah dadi sinden. Jurusan pedalang kok dadi sinden iki ya lakon iki lho, Nduk. Ya. Sapa ya kuwi Marika? Ya, sisi tengene. Sisi tengene kae saka Kota Ngawi. Oh, Kota Ngawi. Mbak Rizky mes gester seni. Wow, dadi wis S loro. Bar dadi nganten. Meteng urung kowe. Oh, bar dadi manten. Sing mayang ya aku ning Ngawi ana Jawa Timur. Wah ya. Ya, Mbak Rizky. Lah, sisi tengene meneh. Sapa? Mbak Tata ya. Ya. Mbak Tata ku ya sarjana seni. Kuwi putu dalang kondang lho, Nduk. Sapa? Putune Pak Sutikno Slamet. Karangtalun, Klaten. Wo, kuwi putu dalang kondang. Pak Sutikno Slamet. Ya. Wah, hebat ya ngandani kok. Sarjana kabeh deretan ngono ya. Lah sing deretan kene iki saka Yogya. Wo, sapa? Mbak Ayu. Ya,
garwane Mas Keswan. Kuwi biyen sindene Sena Nugroho. Oh ya, almarhum. Mbak Ayu saka Jogja, Bantul. Sisih tengene kuwi Mbak Ani Blorong, kuwi ya uga biyen sindene Sena Nugroho uga, asli saka Banyumas. Oh, Banyumas. Ah, ini lenggah ana Yogya. Sisih tengene iki kuwi kondange nek nggon anu dunia maya, dunia demit. Nah, Jarik lurik ngono. Ini nek asli jenenge Lilik. Wah. Kuwi Mbak Yune Tatin. Wo, Mbak Yu kandung. Ah, Mbak Yu kandung. Ayu adine karo mbake. Oh, Mbak Yune Tatin. Lah iki pinggir de cah cilik iki. Nah, iki tak tekok sik iki. Nduk, jenengmu sapa, Nduk? Asmane sinten? Nggih, asmanipun Dira. Sinten? Dira. Dira. Nggih. Ah, pidal ngendi? Saking Sedayu Bantul Ngayogyakarta. Sedayu Bantul, cedake almarhum Pak Seno. Cedak. Nggih. Oh, cedak. Oh, Mbak Dira kelas pinten? Kawan. Kelas 4. Wah. Lah wau mriki sing ndereke sapa? Apa? Sing rene sing ngeterke sapa kok Bantul? Bapak. Oh, bapak, karo bapak. Nggih. Oh, mung karo bapak tok wong loro. Nggih. Oh, ibu ora melu. Mboten. Oh, ya. Wis coba cah cilik iki anu iki coba. Iki kok sajake kaya aneh ngono lho bocah iki. Ya. Ya, kowe pomo bawa ya iso, bawa apa? Sing mbok senengi langgam apa? Kadung Tresna nggih. Kadung Tresna. Nggih. Kowe suluk ya iso, suluk. Suluk patetan ngono iso. Gese suluk Solo apa suluk Yogya ngono iso apa patetan. Neme sepira Mas? Neme Mas, 6. 6 gede. Handra ingkang puspita arum iso ndak? Ya. Gede. Ya ndak kaya ngapa? Handra Ingkang puspita rum. Ya, terus Asliring samirana mre. oh ya. Sekar ngas kandanya mawe raras renaning driya Tepuk tangan. Ya. Bat. Suarane apik. Gandeng suaramu apiknya tak sawer. Tak sawernya, tak sawer. Ora apa-apa suarane apik kok. Nek suarane elek umuh aku nyawer. Matur nuwun Pak. Ya, wis. Po ndidit duwe padahe kaya kowe ora ndidit. Padahe cah tipis kaya. Oh, yoga-yogane kok yo ndidit. Iya. Poso-poso padake peh poso ngono ora ndidit ngono piye. Wadahe cah tipis sing nyek karo dalang mesane. Yo ora. Rumah saya kok. Heeh, saiki piye? Kowe sing marai suluk ngono kuwi sapa kok pinter men kowe? Apa ning YouTube apa ana sing marai? Sing marai sapa gurune sampean? Bapak Suparto ikut guru Institut Seni Indonesia Ngayogyakarta. Oh, isi Jogja kono? Nggih. Wah, ya gurune ampuh ya. Beda nek gurune yoga ngono bubrah kowe. Iki welek kabeh kuwi kok.
Kowe wong dosen isi Jogja mesti ampuh. Coba kowe nembang tak dhisikke gandeng kowe iki yo direwangi saka adoh teko kene. Nembang apa? Ndang. Apa mau? Kadung tresno. Kadung tresno. Nganggo bawa apa ora? Ya, nganggo bawa Mas. Kaya ngapa? Nek musim gerang-gerang kene sing cilik tak dhisikke sik. Nek sing gerang-gerang kae kowe sing cilik dhewe. Heeh. Ndang, ngadeg ora apa-apa, Nduk, ngadeg kok, Nduk. Ngadeg ora apa-apa. Engko cah cilik kok. Kowe iki piye-piye patut wae suarane apik. Nah, ya, wah. Iso penggantine sinden-sinden ampuh iki, Nduk. Heeh. Generasi penerus iki anek sing ngene iki. Ndang, bawane piye? Nggih. Rina wangi dadi ati tanpa dan tanpa nendra Neno enano. Nyuwun ngapunten nggih niki gerok. Ora apa-apa. Nyuwun gerok ora apa-apa, Nduk. Gerok oh ya apik wae nek kuwi suarane bocah apik kok. Kayungyon marang slirane tansahku mawanging netra jero ati kadang tresna dan liya among sliramu satemah lara asmara. Ya coba langgame, Nduk. Lamat mos katon tejane yen mbok merangkak menaca rang aduh wirakane sinawangtan ambong sani yen basangot bimbo patut nyata jati keraati aduh lestariya tanli lapisan sarikma nadyan bebasane kali ngan kadang sangembah nimang Mas kecatan rasa samsam ning atiku bacaane sarwa asri
hebat. Wah, atur nuwun ya, Nduk. Suarane rada gerok to? Nggih. Ya, ora apa-apa. Aja ngombe es terus. Poso apa ora? Poso apa ora? Poso. Poso, ya wis nek poso. Timbane sindenku sing ora poso. Ah ya. Sindenmu ana sing ora poso eneng, aku rasa tak kandhake eneng. Awake nganti mbledhos iki. Mergo ora poso. Nduk, apa iki gandeng kersane lakone Mbahmu Joko, mula karya Mbahmu Joko ya diaturke, Nduk. Oh ya. Karyane apa? Tumindak jujur. Lho, Mbah Joko ki mbiyen wis nyiptake lagu Tumindak Jujur. Oh ya. Coba dibawani. Monggo Mas Hartono, mangga Mas. Tumindak Jujur. Jaman edan Amenangi jaman edan. Dewa haya ing pambudi harap ngedan ora tekan yen tan melu kang boyaka tuman melek kali renwa kasan dilalah karso Allah bejo nekang lali luwe bejo kang eling lawan was padha